menika. Terus siang kanca-kanca sedaya kula Amir Syamsuddin ingkang njabat dados ketua kelas wonten kelas 11 IPA 21 badhe ngucapaken sugeng rawuh dhateng kanca-kanca sedaya ingkang sampun rawuh wonten pengajian menika. Pengajian menika badhe ngangkat tema tentang kedamaian. Acara menika badhe dipun rameaken kalian Ustadz Arif ingkang njabat rektor wonten Universitas Indonesia. Dan Ustadz Arif menika sampun gadhahi pengalaman dados Ustadz wonten kata sangat tempat. Lan dinten menika Ustadz menika badhe ngancani kita sedaya wonten mriki. Lan acara menika wonten sholawatan mujahadah kalian sareng-sareng. Nah, acara pertama badhe dipun ngancani kalian Ustadz Arif kalian Ustadz Ahmina. Acara kaping kalih badhe dipun rencangi kalian Ustadz Jufri kalian Ustadz Arif acara ketiga badhe dikancani kalian kita sedaya bakal derek partisipasi wonten acara dahar bareng. Dados ampun ngantos kelewatan acara setunggalipun dan lan ampun pun ndoro pian saderenge acaranipun rampung. Mugi-mugi dados berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.